kok iso setel. Setel Kang. Dadi musik lek karo aku, grupe sampean ki setel. Ula. Sik ula terus kancane ditubruk. Bubuk kae impen barito. Bisa lho jane. Halus iso. Jogete ya halus bareng. Pinter jane nembang kowe. Lungguh. Wis ra. Tat. Nggih, nuwun sewu. Hukume manteni sinden. Lho, niku berat, Bos. Berat. Yo ra. Hei, es. Au! Bubuk kae diboncate. Iki sapa? Mas ora mau jarene iki aku melok titik ini. Ada hantu. Setan pribayan. Ila Banaspati. Kita langsung iki dekat. Iya. Iki Tel. Dalam Apakah ini sebangsa Susi tadi? bukan. Bukan lain ini. Ini bukan Susi, tapi ini perempuan berlato-lato. Perempuan yang punya perusahaan lato-lato gini. Ya ini. Yang munine aku dekat aku ada Wilujeng dalu. Loh, Waranggono. Loh, saged. Iki saged bicara. Bicara. Cara Mas. Ki Redi Sapitri Putra. Nyapa kok iso? Sapa to jenenge Mas? Kok iso Sapitri Putra? Wah, keterak susine wonten loro, keterak Bromocola. Kula ingkang sowan Sinuwun. macange. Saking pundi, Mbak Yu? Kula jebolan saking Tanggul. Saniki pindah teng Kafe Bondet.